Tani sing giat ngira padha kerja sanajan wektu dan panas aja wegah aja sungkan supaya bisa makmur bisa seneng urip ira. Apa kuwi? Halah, tulisan hapus-hapus. Tulisan modus. Menglabuhi ben ra ana wong do rene kok, Le. Man. Paman. Nanti kuwi. Buri paling yo. Selamat pagi, Jubran ganteng datang. Ambune sentuk selenting. Jupret ya? Oh, seminggu ra adus ah. Hop, stop. Jarak 3 meter tuh, Man. Tak gawe 6 meter sisan. Ndak virusnya jupret nular-nulari barang. Hasil swab saka dinas kesehatan. Paman Gayeng sak keluargane positif, ngerti? Redang-redong kemulan sarung kaya lawa krinan. Ayo padha to, Man. Ha kuwi sarungan. Wit, jangkrek kuwi, Pret. Oh, wong edian kuwi. Hei, lungguhmu jago ngono, sing ado. Jaga jarak. Kono jago ngono. Ora nyenggol-nyenggol. Wit, alpukat bibit. Marai virusnya jupret nular-nulari wit bibit kabeh ngono aku. Alum kabeh. Elah, diomongi kok ngeyel. Iki gedang apa to, Man? Gedang raan kuwi lho. Kuwi wewane sedulur kuwi. Ora tak senggol-senggol, ora tak mek-mek, ora ana viruse. Ajare sampean ki kena virus. Kok sehat? Sing kena virus kuwi ora kemudu kena ambruk. Golonganku ki lho sehat. Golonganku ki OTG. OTG ku lho mbebayani. Wong nek iso kontak karo sing duwe riwayat penyakit kaya jantung, kaya lara diabetes, kaya lara mengi ki napas, ya, asma, kuwi bahaya banget kanggo wong kuwi. Ngono lho. Anjo meh nganu logistik ora iki? Karo waro-waro tangga. Wong sing aku kena wae santai kok ki ribut. Urusan ki lho wong susah-susah kuwi lho. Aku ki sing duwe solusi. Duit yo akeh, ya toh. Apa-apa ki kene ana. Aku ki sing rumangsa iso njaga tangga, ya. Ah, jaman kok ngene iki jaman susah kabeh do mikir dhewe-dhewe. Iki. Dadi yo kaya aku ki wis rumangsane sak kabeh, ngono lho. Kowe iki mbok yo melu aturane negara ngono lho. Jaga tangga, ngerti ra? Jaga tangga ki apa to, Man? Gobloke 17 kecamatan. Jaga tangga iki ya kanggo jaga srawunge awak dhewe iki lho karo tangga-tangga iki awak dhewe iki. Jaman saiki kaya ngene serba sulit iku kudu tulung-tinulungan ngono lho. Aneh kuwi kok. Aku lak ya wis nyukseske anane jaga tangga to lan, Man. Nek kowe kuwi ora jaga tangga, ya. Njaluki tangga nyusahi tangga, jelas kuwi. Man, aku ki meh rene ki meh nyileh duwite, Man. Nah, mesti to. Mesti tak bedhek kuwi. Rene anane mak nyileh. Kudune kowe iki ngerti lho. Aku sing susah, sing waras malah nyusahi sing lara ngene lho. Aneh kuwi ya. Wes payah Tenan, Man. Pepet pol jubret ki kepepet ki, Man. Wah, rezekine gak kepret-kepret ki, Man. Tak baleki tanggal 30 Februari wis.
Engko tak sili tanggal 35 Februari. Nyilih tanggal 30 Februari kuwi alamat wis duwite iki ora bali, wis cetha kuwi. Ora mbeng tak ge ngurusi kowe. Iki tak ge ngurusi kebutuhanku dhewe ngono lho, mbok yo ngerti sithik ngono lho. Wah, jan. Wah. Lah kok iwake grame kok gede-gede iki, Man. Tak pakani kok. Ora kowekmu, iwakmu dikum. Dadi sira usuk roreng. Wah, apa kowe? Kala-kala iwakmu bejo meng mangan jangan wayu karo wadange bejo iwakmu kuwi. Mbok njaluk udute kuwi, Man. Bagianmu ki lho, kredek-kredek tegesang ki lho. Duomprong kemebul ya, ben nganti jedir kaya lambene kae. Luwes we. Ayo kono ana anggur ana klengkeng mbok bagai-bagai kene mosok kene iki kon main gedang ro manuk trocok kuwi. Bagiane wong susah. Cukup kowe gedang kuwi. Kembulan karo manuk trocok entek kuwi lho. Payah. Wis nasib. Kapan kowe arek berubah ki, Pret? Kok pengen mati gasik zaman Covid kaya ngene iki. Pret. Jangkrik kena nggo pangan manuk sisan. Muaken, Pret. Zaman kaya ngene iki ki lho. Riwa-riwi ngerti kanan ora nganggo protokol Covid. Wis ora nganggo masker. Kayak mau adus ming setahun sepisan, ora resikan. Mbok kaya aku ngene iki lho. Zaman kaya ngene iki sing ndek solusi ngono lho. Santai kowe iki santai. Ning serius zaman kaya ngene iki lho. Awakmu ki mbok ya syukur, wis disyukuri, dibantu karo negara, ngono lho. Apa-apa dibantu negara kok. Sing apik dadi warga negara ki. Lah aku lak ya wis apik to dadi warga negara. Awakmu luwese ora dadi warga negara. Awakmu ki luwese dadi tumbal negara. Tandur ning perapatan ngono kae, nggo pakan danyang ro demit. Apik kuwi. Kowe bali ora saring kene suwe-suwe yo. Pengen kulaan Covid-19 karo pengen dadi grosir Covid, ora dadi ider oyekan Covid kae mubeng-mubeng rono kae. Iya, Man, iki balik sing nang urusanku mau kae lho, Man. Aku tak mikir urusanku dhewe. Engko bare tak urusi kowe. Nusai tangga wae kok. Sik aku tak ngurusi awakku dhewe arep mangan, ket mau urung mangan. Yo, Man. Edian paman gayang. Sik lho. Halo. Restoran sing paling apik paling larang sak kabupaten iki nggih. Ha niki Paman Gayeng. Ha niki mangke kula Sherlock panggenan kula ki ambak. Esuk niki kula butuh mangan. Mangke kula dicukupi mangan kula sak keluarga kangge tiyang sekawan. Esuk awan sore dinten niki nggih. Esuk niki kula mangane sate sak kumplitan. Terus awan mangke niku nganu napa niki gule ayam mawon. Sing sore mangke steak, ngoten nggih. Nah niku kok kudu gizi kok. Mangke kula Sherlock, artone kula kirim lho, kula kirim mangke. Nggih. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Ngene lho, ndek solusi ngene lho. Sek urusanmu iki lho, nyusahi wae. Yo wis, Man. Kosek lho. Halo Pak RT. Paman Gayeng Pak RT. Nunut di damelke paketan sembako pengaji 300.000 nggih. Alah niku kangge danyange jupret niku lho, usahe tangga niku. Ajeng tak nggih keluargane mboten kangge jupret. Nunut dikirim nggih ampun disukake jupret mangke ndak. Anak bojone kali bapakne jupret kaliren mangke. Bukan sing mati gasik niku jupret mboten napa-napa. Iki lho, Man. Balik nang urusanku iki mau lho. Alah,
Aku ki lho, duit ki ana akeh lho. Ning ora mung kanggo kowe tok. Iki yo nggo urusan keluarga ku lho, mbok yo mikir kuwi lho. Iki duit ki rung spirakno. Ning jero ki biasane nyambat wong sak RT ngitung duit, sedina ora rampung. Apa-apa kok keke kowe ngekeki kadal karing. Walah. Ya wis lah man, nek ra oleh. Saiki kowe aja suwe-suwe ning kene enggal bali. Kebutuhanmu kabeh wis tak cukupi kabeh, ya. Iki saiki dulu. Ya, dinggo. Zaman Covid kok ngene pandemi kaya ngene iki penting. 3M itu perlu prinsip, ya. Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak penting, ya. Iki lek nggo ngene iki apa, Man? Dinggo ning bokong. Ya. Lu ada ompolmu sisan kuwi. Lho. Nah, cangkem ki lho. Tutup cangkem. Nah. Wis bener kok urung, Man? Wis bener. Wis lek ndang bali. Tak bali. Pinter nuwun ya, Man. Woi. Jak koclok. Ane Jian, Dan wis kan biyen. kentir. Kentir betinane kentir. Woi, orang buang sampah sembarangan. Ocah koclok. Edian. Juprek. Jurusane kepret-kepret. Aman gayeng. Pa. Uwong. Man. Lanang. Gayeng gawe puyeng. Wah. Wah.